hamdan kelawan pujian yuwafi kang muhuni apa hamdan yuwafi kang muhuni apa hamdan ni'amahu ing pira-pira nikmati Allah. Cepetan. Walah, sing salah. Oke. Sampai sing apa? Sampai sing tak bingung ning sampe. Balik satu lagi. Itu lah, tak bingung lah kata pengantar. Itu perlu kita maknani. Oke, warti kamu hari apa hamdan ni'amahu ing bira-bira ni'amati Allah. Wa yukafi ulan mantami apa hamdan lan mantami apa hamdan mazidahu ing tambahi ni'amati Allah. Ing tambahi ni'amati Allah. Wasyallah lan paring tambahi mungkin kibare tambahi rahmat ta'zim sapa Allah mu Allah. Ala sayyidina inatase Gusti kita Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan inatase keluargane lan inatase pira-pira keluargane kanjeng Nabi wa sahbihi lan pira-pira sahabate kanjeng Nabi wasallama lan muga-muga paling tambahi keselamatan sapa Allah. Lan muga-muga paling tambahi keselamatan sapa Allah. Amma ba'du. Faqad qala teman-teman dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Talabul ilmi utawi murid ilmu iku fardhun kang banget wajibe. Tak bil mubalagh iku fardhun kang banget wajibe ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Fal haditsu mongko utawi hadits iku yufidu awal faidah apa hadis. Wujub ta'allum bil ilmi ing wajibe belajar ilmu. Ing wajibe belajar ilmu. Wa min al-ilmi lan iku setengah saking ilmu. Lan iku setengah saking ilmu al-wajib kang wajib 'alal mar'ati matase wong wadon an tata'allama utawi yen belajar sapa mar'ah utawi yen belajar sapa mar'ah belajar ing barang ing perkara tahtaju kang butuh sapa mar'ah tahtaju kang butuh sapa mar'ah ilahi maringman butuh ilahi maringman bayane min ahkamil haidi saking pira-pira hukum haid saking pira-pira hukum haid wa nifas lan nifas wal istihadah lan istihadah fa in kana mulamun ono sapa zawjuha bojone mar'ah iku aliman wong kang ngerti wa lazimahu mongko wajib ing zauj apa ta'limuha mulang mar'ah wa ila lamun ora kana yo falaha mongko iku kaduwe mar'ah mongko iku wajib kaduwe mar'ah al-khuruj utawi metu disuali ulamai krono takon pira-pira wong alim krono takon pira-pira wong alim bal yajib balik wajib alaiha ing atase mar'ah al-khuruj metu disuali ulamai krono takon pira-pira ulama. Oh ngeten dari wau falahan iku maknane boten wajib. Falaha mongko iku wenang kedue mar'ah. Falaha mongko iku wenang kedue mar'ah al-khuruju disuali ulama. Bal yajibu balik wajib ngoten. Alaiha ing atase mar'ah apa al-khuruju metu disuali ulama krono takon ing pira-pira ulama. Wa yaqulun haram ala zawji matase bojo lanang apa ayam na'aha yen to nikah sapa zawj ing mar'ah
yen menyeka sapa zauj ing mar'ah illa an yas'ala angin yen takon sapa zauj huwa yu zauj wa yukhbiruha lan awen khabar sapa zauj ing mar'ah Jadi kenapa ngaji Ibana wal Ifadah? Karena selain teman-teman sudah belajar ulumul masail, kadang-kadang kita tetap butuh referensi dari kitab-kitab yang berbahasa Arab dan nanti bisa untuk ini dalam kitab ini masih banyak yang dicantumkan yang tidak diterangkan di buku, walaupun ya 11-12 contoh-contohnya juga 11-12, tapi masih banyak keterangan-keterangan yang tidak kita dapatkan di dalam ulumul masail. Sehingga penting sekali kita juga belajar kitab-kitab yang berbahasa Arab demikian, referensi dari ulumul masail, supaya teman-teman ini bisa paham gaya bahasanya ulama kalau menerangkan haid bagaimana. Kurang lebihnya seperti yang ada dalam kitab Al-Ibana Al-Ifal. Diawali dengan mukaddimah, maklum sekali bahwa perempuan wajib belajar tentang ilmu haid, nifas dan juga istihadah. Kalau suaminya itu orang yang pintar mengenai hal ini, maka ya suaminya yang wajib mengajari. Tapi ini kan limited edition. Gak semua laki-laki itu mau dan bisa memahami tentang ilmu haid. Tapi ya ada. Makanya limited edition. Tapi dengan asal sini limited edition yang tinggi, maka ya amin ya nggak apa-apa. Ya nggak asal sih nggak berhak ya nggak apa-apa dengan kudu sadar. Kalau bojone nggak sadar jangan sih kudu sadar. Paham? Suami ini pintar ilmu syariat tapi bukan paham haid, nggak apa-apa. Yang penting panjenengan harus paham ilmu haid, maka lo. Jadi yo nggak usah berkecil hati. Walaupun laki-laki seperti ini limited edition, makanya perempuan harus betul-betul paham mengenai perihal permasalahannya sendiri. Sama juga paham ilmunya demikian. Kita buat dia bingung dan banyak yang seperti Ahmad seperti itu. Maksudnya memahami ilmu demikian itu agak rumit kalau untuk laki-laki. Orang perempuan mau rumit, memahami laki-laki. Makanya tadi wajib untuk bertanya kepada para ulama yang memahami hal ini. Sama inna ta'allum hadhil ahkami, dulu cuma satu bumi belajar ikilah pira-pira hukum. Dulu cuma sebelumnya belajar ikilah pira-pira hukum, iku yu'ad dan bilang-bilang apa ta'allum. Iku yu'ad dan bilang-bilang apa ta'allum minal fikhi, saking belajar fikih. Saking belajar fikih, alladhi rupani fikih. Huwa kang utawi alladhi, iku min alamati iradatillahi. Iku min alamati iradatillahi, setengah saking tetap ngeri oleh ngarepakan Allah. Setengah saking tetap ngeri oleh ngarepakan Allah. Ngarepake bi'abdi kelawan kalurani Allah, ngarepake al-khaira ing bagus. Al-khaira ing bagus. Haitsu jaa dalam sekiranya teko anhu saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa man yuridillah hadis man yuridillah. Man utawi sapane wong iku yurid ngersakake sapa Allah bi kelawan man ngersakake khairan ing kebagusan. Yo yufaqihu mongko awin faham sapa Allah iman. Mongko awin faham sapa Allah iman fiddini ing dalem agama. Wa musahamatan lan halai berpartisipasi. Kita paham tuh. Berpartisipasi itu bukan cuma nopo. Wes pokoknya maknanya berpartisipasi. Lan halai berpartisipasi di nasyir ilmi ing dalem nyebar ilmu. Al-wajibi kang wajib kota belir dakwati lan nyampe ake dakwah ada tuh nyawisake sapa ingsun hadhihi durusa nyawisake hadhihi durusa ikilah piro-piro pelajaran
al-fiqhiyah kang bangsa fikih fi ahkamil haid ing dalam pira-pira hukum haid wan nifas lan nifas wal istihadah lan istihadah. Pokok jamaah lan teman-teman ngumpulake sapa ingsun hadhihi risalah ini kira risalah min kutubi a'immatina saking pira-pira kitab imam kita, saking pira-pira kitab imam kita asy-Syafi'iyyah kang bangsa Syafi'iyah ridwanullahi utawi pira-pira ridhoni Allah alaihi muga iku tetep ing atase a'imah, muga iku tetep ing atase a'imah. Wa aktsaruha utawi luwih akeh-akehe hadhihi risalah iku mustafadun amrih dan alat faidah min risalati syekhina saking risalati kun kita al-allamati kang sangat alim Muhammad bin Ali al-Khatib, Syekh Muhammad bin Ali al-Khatib hafidhahu muga-muga ngrekso ing Syekh Muhammad bin Ali al-Khatib sapa Allah paman ta'ala tawi kasenengan sapa Allah bihi kelawan Syekh Muhammad bin Ali al-Khatib fi khairin dalam kebagusan wa afiatin dan kewarasan. Walati lan risalah fatahat kang buka apa alati mulako masa ilal haidi ing mulako masa ilal haidi ing perkara kang den kunci saking pira-pira permasalahan haid. Ing perkara kang den kunci saking pira-pira permasalahan haid. Pokok kesan lan teman-teman bagi sapa ingsun hadi dulu saya ikilah pira-pira pelajaran ilah sama nyati dulu sen maring walu pira-pira pelajaran. Ada 8 dars, 8 bab lah seperti itu. Kalani koyo perkara kang bakal teko. Ad-darsu utawi pelajaran al-awwal kang awal. Iku muqaddimah. Perkara kang dinini. Amatun kang nyumrambai. Haula dimai ing dalam kiwatangane pira-pira gede. Bahasa Jawa ini bahasa Indonesia ini ing dalam seputare pira-pira gede langsung paham. Ing dalam seputare pira-pira gede. Al-kharijati kang metu minal fardi saking fardi. Ada utawi pelajaran atani kang kaping pindho iku sinul haidi. Umur haid. Sifat hilang sifat haid. Wa alwani hilang pira-pira warnane haid. Wa muddati hilang mangsane haid. Ad-darsu utawi pelajaran atwa itu kang kaping telu iku at-tuhur suci dal haid saking haid wa nifas lan nifas. Maklum gila tadi. Ad-darsu utawi kang pelajaran ar-rabi'u kang kaping 4 iku fin nifas ing dalam nifas wa muddati lan mangsane nifas wa malan perkara ya ta'ala kang kumantungan apa ma kumantungan bi kelawan nifas bayani mali ahkamin saking pira-pira hukum. Ad-darsu utawi pelajaran al-khamis kang kaping 5 iku fi ma ing dalam perkara yang kang haram apa ma bil haidi kelawan sebab haid wa nifas lan nifas. Ad-darsu utawi pelajaran as-sadis kang kaping 6 iku at-ta'rifu pengertian atau ikut at-ta'rifu pengertian bil mustahabati kelawan mustahabat wa malan barang ilzamu akan menepi apa ma'in mustahabat. Ad-darsu utawi pelajaran as-sabi'u kang kaping 7 iku al-mustahabat fil haid ing dalam haid. Ad-darsu utawi pelajaran
atsani kang kaping 8 iku al-mustahab untuk mustahab fin nifas yang dalam nifas. Wa as'alu lan nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah Ta'ala. Nyuwun ayyaj'ala ing yen dadekake sapa Allah. Dadekake hadzal amala ing ikilah amal khalisan ingkang murni. Khalisan ingkang murni liwajhil karim karena ridhone Allah. Karena ridhone Allah al-karim ingkang mulia. Wa arju lan ngarep-ngarep sapa ingsun. Wa amru tegesi arep-arep sapa ingsun. Mimman samping wong itola akan ningali sapa man alaihi ing atase hadal amal. Alaihi ing atase hadal Faro'an mengkon ningali sapa man fihi ing dalam hada ningali khotoan ing keliru ngarep-ngarep ayuna bihani ing yen to ngilingake ing yen to ngilingake sapa man ing ingsun alaihi ing atase khoto wa jazahu lan muga-muga males ing man sapa Allah khairul jazai kelawan luwih bagus-bagusnya diwales. Pokok ana teman-teman wastako apa awan syuru'i waktu itu mandang fil maksudi dalam perkara kang den sejo bi'aunil maliki kelawan pitulungi dan kang meratoni al-ma'budi kang den sembah al-ma'budi kang den sembah fa'ilat darsi mongko maring pelajaran al-awwali kang kawitan al-awwali kang pertama. Ini maklum beliau memukaddimahi kitab ini dengan alasan mengapa beliau ingin mengarang kitab Bana wal Ifadah, yaitu karena beliau ingin berpartisipasi menyebarkan ilmu yang wajib dipelajari oleh para perempuan. Sehingga beliau mengarang kitab ini, beliau kumpulkan dari kitab-kitab para imam dari mazhab Syafi'iyah. Yang paling banyak dari kitabnya Syekh Muhammad bin Ali Al-Khatib Asyirgi, kalau tidak salah, seperti itu. Dan banyak dari risalah-risalah yang memang menjelaskan permasalahan baik yang sulit. Dalam kitab ini nanti akan dibagi menjadi 8 dars, 8 bab. Pembagiannya seperti tadi sudah diurutkan. Ad-darsu tawi pelajaran al-awwal kawitan. Iku muqaddimatun pendahuluan perkara kang begini muqaddimah amatun kang umum kang nimrambai hal dimai dalam seputar pira-pira penting al-kharijati kang metu minal farji saking farji adamu kami kete al-khariju kang metu min farji mar'ati saking farjine wong wadon iku imma ayyakuna ono kalani yen to ono pedang haidon haid au nifasan utawa nifas au istihadatan utawa istihadah. Wala rabi'alan ora ono kang ngaping papati iku maujud lan ora ono kang ngaping papati iku maujud laha kadue mar'ah. Walikullin lan iku kadwe saben-saben siji min hadhi dimai saking ikilah lah itu boleh kadwe mar'ah atau boleh kadwe dimah nih ya. Dimah sama aja masalah. Walikullin iku kadwe saben-saben siji min hadhi dimai saking ikilah pira-pira ketik ta'rifun utawi pengertian yatami yesu kang dadi beda apa kul bihi kelawan ta'rif an ghairihi saking liyane kul basal sanubayyin halan bakal bartelake sapa ingsun ing
lan bakal madalake sapa ingsun ing bima, lan bakal madalake sapa ingsun ing bima insya Allah mengersaake sapa Allah Ta'ala. Tahu hadhihi bima dikowe asal pembayinya lan bakal madalake sapa ingsun ing hadhihi bima. Awalan ing dalam kawitani ai uridu au aqra'u awalan al-haidu utawi iki ku haid. Al-awwalu utawi kang awal iku ta'rif al-haidi, pengertian haid. Damul haidi utawi keteh haid syar'an ing dalam cara syara' wa hiya damul haid iku damu jibilaten keteh normal yakhruju kama tu apa dam yakhruju kama tu apa dam min aqsa rahimil mar'ati saking paling jerune rahim mar'ah, saking paling jerune rahime wong wadon. Ala sabili sihati matase dalan sehat min ghairi sababin saking tanpa sebab yauqatin ing dalam pira-pira waktu maklumatin kantin berudi. Asal utawi kang kaping 3 iku syarhut ta'rifi, keterangan nih pengertian ta'rif, penjabarani ta'rif. Al-haidu utawi haid fi syar'i ing dalam syara' ku yatadhammanu mengku apa haid mengku fi ta'rifi ing dalam pengertian haid mengku arba'ata asya'a ing papat pira-pira swiji-wiji. Awalan annahu temen setune haid iku damu jibilatin getih normal ai taqtadihi tegese natrapi ing dam apa attiba wakat as-salimatu kan selamat. Kan tadi disebutkan bahwa darah yang keluar ya masih 3 tok, nggak ada yang nomor 4. Kalau nggak haid, nifas, kalau nggak gitu istihadah, pasti 3 dari ini yang keluar dari seorang perempuan. Yang pertama haid disebutkan oleh Kiai Musyammeh, kalau haid itu adalah darah yang normal yang keluar dari rahim perempuan yang paling dalam, pangkal paling dalam keadaan sehat tanpa sebab di waktu-waktu yang telah diketahui. Maka keterangannya penjabaran daripada ta'rif haid ini bagaimana? Yang pertama, ya haid itu darah normal, berarti memang normal dikeluarkan oleh orang-orang yang memang baik dan sehat rahimnya. Anahu sanian kakak pepito anahu teman setune niku awalan niku ing dalem sedaya misalnya ing dalem salisan ing dalem robian ing dalem anahu teman setune sanian ing dalem kabeh pindo anahu teman setune haid iku yang metu apa haid min aqsa rahimil mar'ati saking paling jenune rahime wong wadon. Wal aqsa utawi aqsa huwa yu aqsa wal ab'adu kang paling adoh, yang paling dalam, keluar dari rahim yang paling dalam. Karena dalam kami perlu anau dan setune haid iku yang metu apa haid ala sabili sihhati matase dalam sehat min ghairi sababin saking tanpa sabab bikhilaf tidak nifasi kelawan bedani keteh nifas wal istihadah dalam istihadah. Keempat, darahnya keluar memang dalam keadaan sehat tanpa sebab apapun, berbeda dengan nifas dan juga istihadah.
Rabi'an ing dalam kang kaping papat an lagu tersebut ku kadue haid awqatan ana pira-pira wektu. Ana pira-pira wektu maksusan kang den khususake. Falahu mongko iku kadue haid akon utawi waktu kang paling tidek. Walau lan iku kadue haid aftar utawi waktu kang paling akeh. Walau lan iku kadue haid ghalibun utawi waktu kang kaprah kama koyo keterangan saya ikan bakal teko koma insyaallah mengersake sapa Allah taala. Asal itu utawi kang telu iku al aslu dasar fil haid ing dalam haid. Al aslu utawi dasar fil haid ing dalam haid iku qauluhu dawe Allah taala rupane wa yas'alunaka 'anil mahidi dawuh wa yas'alunaka 'anil mahidi wa yas'alunaka lan padha takon sapa sahabat ing sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 'anil mahidi saking haid. Ulun ucap sapa sira Kanjeng Nabi huwa utawi mahir iku adat penyakit. Fa'tazilu mongko nyingkri sapa sira kabeh anisa ing pira-pira wong wadon fil mahid ing dalem nalikane haid. Ing dalem nalikane haid. Wala taqrabuhun lan ojo marek sapa sira kabeh lan ojo marek sapa sira kabeh di fantasi itu nyingkiro saged nasowo ge saged amane ana paham iki wala taqrabuhun lan ojo marek sapa sira kabeh ing bisa hatta yang guna sehingga suci sapa nisa. Pak iya yang tertuhar mengkau dalam nalikani was suci sapa nisa. Pak tuhun mongko nakana sira kabeh ing nisa min haitsu amarakum saking sekirane perintah ing sira kabeh sapa Allah. Innallaha ta'ala Allah iku yuhibbu demen sapa Allah demen at-tawwabina ing kira-kira wong kang taubat wa yuhibbu lan demen sapa Allah al-mutatahhirina ing kira-kira wong kang sesuci. Fa fi hadhil ayati moko ing dalam ikilah ayat bayyana martelake sapa Allah taala martelake hukum haidi ing hukumi haid wa akhbarna lan paring kabar sapa Allah ing kita. Awalan ing dalam kawitane binajasati damil haidi kelawan najise dene haid. Bikaulihi kelawan dawe Allah taala kul huwa adzan rupani kul huwa adzan. Summa amara diperintah sapa Allah. Perintah al-azwaj ing pira-pira bojo ayat tazilu ing yen ngedoi sapa azwaj. Ingin ngedoi sapa azwaj an-nisa ing pira-pira wong wadon. Ing pira-pira wong wadon fil haid ing dalam tingkah haid. Ayat tazilu tegese ngedoi sapa azwaj mubasyaratan nisa'i ing ketemu kulit kira-kira wong wadon. Bersentuhan itulah. Bahasa Jawa ini mubasyarah itu ketemu kulit. Mergo dimaknani demek itu gak salah. Demek itu langsung masuk, memegang. Jadi ketemu kulit wong wadon masih memegang, pakai tangan itu tetap namanya mubasyarah. Fima ing dalam anggota, baina sunnati kang ing dalam antaraning udel. Warung bati lan dengkul. Walai salah orang-orang apa al-muradu kang den karepake biang izarin nisa'i kelawan ngedoi wong wadon
bi'tizalin nisa'i kelawan ngedoi wong wadon iku anah juroha yen to musir sekedar iku anah juroha yen to ninggal sapa kita ing iku anah juroha yen to ninggal sapa kita ing mar'ah fil qam'ani ing dalam panggonan mangan dikucilkan dia ninggal sapa kita ing mar'ah fil makan ing dalam panggonan mangan wal masyrab dan panggonan minum wal maskan dan omah Fa'innatil kamu kotoran setuhuni mengkono-kono hijrah iku adatul Yahudi pengadatan wong Yahudi kama kaya keterangan warada kang temoko opoma fil hadis ing dalam hadis Anas saking sahabat Anas anal Yahuda dan setuhuni wong Yahudi iku kamu ana sapa Yahudi iku ibahadot ing dalem nalikane haid sapa almar'atu wong wadon fihi ing dalem Yahudi lam yu'akhiruha mongko ora ngruwangi mangan sapa Yahudi ing mar'ah walam yujami'uhunna lan ora ngumpuli sapa Yahudi ing mar'ah fil buyuti ing dalam pira-pira omah Fasa'alah mengko takon sapa ashabun Nabi pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam antara dia Kanjeng Nabi Fa'anzalah mengko nurunake sapa Allah Ta'ala nurunake wa yasalunaka 'anil mahid ing ayat wa yasalunaka 'anil mahid boten perlu dimahami malih mau mahami sampun wa yasalunaka 'anil mahid qul huwa adan fa'tazilun nisaa fil mahid ila akhir ayat itu maka malih akhir ayat Faqala qadawu sama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Isnamu nglakonono sapa sira kabeh nglakonono kula syai'in ing saben-saben siji-siji ilan nikah angin jima angin nikah nggih napa angin nikah pokoknya utawi dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam rupane ilan nikah ada ilan nikah iku ai ilal waqa tegese angin wati tegese angin jima wa Aisyah lan cinar saking sahabate saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wala dawu sapa Sayyidah Aisyah kuntu ana sapa ingsun iku asyrabu minum sapa ingsun wa ana ale utawi ingsun iku haid wa kang haid Suma unawiluhu lima ringan sapa ingsun ing syurb minumnya Suma unawiluhu lima ringan sapa ingsun ing syurb An-Nabiya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Faya buang mengkau nyelehati sapa Kanjeng Nabi Fahu ing bibir Kanjeng Nabi ala mawdi'i fiyya ing atase panggonan bibir ingsun kaya syabu mongko nuli munjuk sapa Kanjeng Nabi wa ta'arrafu lan nyakot sapa Kanjeng Nabi wa ta'arrafu lan nyakot sapa ingsun al-araqo ing balung kang ana daginge al-arqo ing balung kang ana daginge wa ana hale utawi ingsun iku haidun wong kang haid kados cara begini ayam paha bawang tapi ini daging kambing tulang yang masih ada daging
Tuma utami luhung limaringake sapa ingsun ing arko an-nabiyya ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pedong mongko nyelehake sapa kanjeng Nabi fahu ing bibire kanjeng Nabi ala mawdi'iyya ing atase panggonan bibir ingsun. Wa utawi dawuh Sayyidah Aisyah rupani wa ata'arraful harqa iku ai akhudhu tegese ngarap sapa ingsun al-lahma ing daging minal arqi saking balung kang ono daginge saking balung kang ono daginge biasnani kelawan pira-pira untuk ingsun. Wa anha lan kinana saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qala dawu sapa Sayyidah Aisyah kana ono sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku yatakiu leleangan sapa kanjeng Nabi fi hijri ing dalem pangkon ingsun. Wa ana utawi ingsun iku haidun wong kang haid. Kaya kalau mongko limau sapa kanjeng Nabi Al-Qur'an ing Al-Qur'an. Tsumma bayyana uli bertelaake sapa Allah Jalla Jalaluhu fil ayat ing dalam ayat Al-Karimah kang mulya mertelaake anahu ing tersatune Allah iku la yajuzu ra'i salah ngapunten anahu ing tersatune kelakuan anahu ing tersatune kelakuan iku la yajuzu rawana apa ayat yang nekani sapa az-zawju bojo lanang zaujatahu ing bojo wadone zauj wa hiya hari utawi zaujah iku haidun wong kang haid fa idam qata'an mongko ing dalem nalikane wis mandhet apa damul haidi ketih haid wal tasalat lan wis atus sapa zaujah jaza mongko menang lalu kadue zauj apa ayyaqrabaha enta maraki sapa zauj ing zaujah enta maraki sapa zauj ing zaujah minal makani saking panggonan alladzi rupane makan amaru kan perintah ing alladzi sapa Allah Ta'ala perintah ayyatiha ing temekani sapa zauj ing zaujah minhu saking alladzi wal asyu utawi dasar fil haid ing dalam haid minas sunnati saking hadis an-nabawiyyah kang bangsa kenabian atau minas sunnat saking tindak lampah an-nabawiyyah kang bangsa kenabian iku iddatu ahaditha wilangane pira-pira hadis minha iku setengah saking iddatu ahadith atau minha iku setengah saking ahadith qauluhu utawi dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di Fatimah maring Fatimah binti Abi Hubaysh radhiyallahu anha rupane dawuh faida akbarat mongko ing dalem nalikane teko apa al-haidatu haid patruki mongko tinggala sapa sira wadon as-shalata ing salat faida dhaba mongko ing dalem nalikane lunga ilang apa kadruha kira-kirane haid pausili mongko basuh sapa sira wadon angki saking sira wadon basuh ada makin gede wasol lilan sholata sapa sira wadon pengertian haid sudah syarahnya juga sudah untuk kemudian yang selanjut menerapkan dasar-dasar dari Al-Quran dan hadis mengenai tentang haid. Kalau dari Al-Quran tentu ayat
wa yas'alunaka 'anil mahid. Ini panjenengan semua sudah paham semua bahwa ini termasuk dasar Quran satu-satunya ayat yang menerangkan tentang haid yang spesifik, bahwa nanti dalam ayat ini Allah menerangkan beberapa hukum. Yang pertama, Allah menerangkan dalam ayat ini bahwa haid najis lewat dawuh Allah qul huwa adha. Kemudian selanjutnya Allah memerintahkan para suami untuk menjauhi istrinya ketika haid. Maksudnya adalah menjauhi bersentuhan kulit dengan istrinya di anggota antara pusar dan lutut dalam keadaan haid lewat ayat fa'tazilun nisa'a fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna. Itu poinnya di sana. Tapi perlu ditekankan bahwa menjauhi seorang perempuan ketika haid itu bukan berarti kemudian diasingkan, dikucilkan, tidak diajak makan bareng, disuruh keluar dari rumah, tidak, karena itu termasuk kebiasaan buruknya orang-orang Yahudi yang pada akhirnya menjadi alasan para sahabat menanyakan perihal hukum hal ini, perihal hukum ini kepada Kanjeng Nabi, yang kemudian turunlah ayat wa yas'alunaka 'anil mahid. Tapi juga kemudian Nabi menerangkan dari ayat ini menjadi orang perempuan ketika haid itu ya maksudnya adalah isna'u kulla syai'in illa nikah. Boleh kamu lakukan semuanya kecuali satu dari Kanjeng Nabi, illa nikah, kecuali hubungan badan. Ada lagi tendensi haid dari hadis yang diceritakan oleh Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah cerita kalau beliau itu minum dalam keadaan haid, terus gelasnya diberikan kepada Kanjeng Nabi minumnya. Sama Kanjeng Nabi diminum, tempatnya sama persis seperti Siti Aisyah minum, bibirnya, tempat bibirnya, menunjukkan bukan keromantisannya, bukan bukan letak keromantisannya, bukan, tapi menunjukkan bahwa nggak apa-apa bergaul dengan orang haid, minum bekasnya orang juga nggak apa-apa, gitu. Karena kalau tidak ada perilaku demikian dari Kanjeng Nabi, memang sangat-sangat dimungkinkan para sahabat akan memahami orang haid itu kalau membawa najis, wala taqrabuhunna, betul-betul wala taqrabuhunna, jangan dekati, bahkan jangan minum dengan gelas yang sama, begitu loh. Karena kan Kanjeng Nabi melakukan hal yang sebaliknya. Terus Siti Aisyah nyakot daging, menggigit tulang yang ada dagingnya itu, terus diberikan sama Kanjeng Nabi. Ini juga menunjukkan bahwa gak apa-apa ya ngisani Kanjeng Nabi berarti ya. Maksudnya berbagi makan sama Kanjeng Nabi gitu loh. Betul yang kemudian gak boleh istri sama sekali, berarti kalau sama suami istri itu boleh lah. Suami itu makan bekas istri juga boleh gitu loh. Kan yang dia apa namanya, yang diserap dari hati itu banyak sekali gitu. Terus tulang yang sama diberikan ke Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menyokot, menggigit tulang yang ada dagingnya sama persis seperti gigitannya Sayyidah Aisyah. Menandakan bahwa tidak boleh mengucilkan perempuan yang haid. Ya biasa saja seperti kalau tidak haid begitu. Kemudian ada lagi dari Sayyidah Aisyah Malik. Jadi kebanyakan hadis-hadis tendensi dari haid dan juga nifas istihadah itu yang meriwayatkan Sayyidah Aisyah dan Sayyidah Ummu Salamah. Karena ikon Ummul Mukminin yang pintar itu beliau berdua, Sayyidah Aisyah dan Sayyidah Ummu Salamah. Beliau berdua ini, Sayyidah Aisyah sudah masyhur sekali kepintarannya, dan beliau membawakan atau meriwayatkan hadis dari Kanjeng Nabi bahkan sampai ratusan atau mungkin ribuan, wallahu a'lam. Sayyidah Ummu Salamah ini berapa masuk
perempuan cerdas di antara para istri Nabi juga yang sering kali kritis mengenai hukum-hukum. Sayyidah Ummu Salamah sering kali dibuat konsultasi para umat mukminin perempuan pada masa itu. Jadi Sayyidah Ummu Salamah. Ini ada lagi dari Sayyidah Aisyah menceritakan kandung Nabi itu nyantai-nyantai di pangkuanku. Yataki ufi hijri, nyantai-nyantai di pangkuanku, aku beliau baca salamnya. Beliau baca Quran di pangkuanku. Ini berarti ada beberapa yang bisa kita ambil daripada cerita ini. Yang pertama, ya nggak apa-apa berarti bergaul dengan muasyarah dengan orang yang sedang haid, istrinya yang sedang haid. Yang kedua, beliau baca Quran dalam keadaan ittika fi hijri Sayyidah Aisyah. Leleangan itu apa dong? Rebahan itu dong. Rebahan di pangkuan Sayyidah Aisyah, kan begitu. Jadi yang bisa kita ambil juga berarti, oh berarti maca Quran itu yang betul apa kelawan turun yang betul apa kan yang Nabi melampaui. Kan Nabi juga melakukan baca Quran dalam keadaan itu juga nggak apa-apa. Cuman dari segi adatnya, kalau memang bisa masih mampu untuk dalam posisi yang sebaik-baiknya posisi, tentu duduk lebih utama. Kalau memang sudah capek duduk, kemudian ingin rebahan, silakan rebahan. Daripada rebahan juga baca Quran, mending rebahan tapi baca Quran. Tapi ya panjenengan perlu untuk perhatikan juga rebahan-rebahan baca Quran, adab itu harus dijaga. Rebahan-rebahan baca Quran buat bantalan, rebahan-rebahan baca Quran taruh sembarangan, tidak boleh. Rebahan-rebahan baca Quran kakinya juga kurang beradab, juga tidak baik. Makanya rebahan baca Quran itu ada hadisnya, itu ada. Kami Nabi juga pernah rebahan baca Quran, tapi perlu untuk kita pertimbangkan adat-adat yang lainnya. Kemudian setelah itu dalam ayat yang masih sama, Allah menerangkan bahwa kalau misal istrinya masih haid, belum boleh untuk digauli. Tapi kalau darah haidnya sudah berhenti, istrinya sudah bersuci, barulah kemudian laki-laki ini boleh untuk menggauli istrinya di tempat yang memang Allah perintahkan. Kubul ya berarti, bukan kubul, begitu loh maksudnya. Min haitsu amarakumullah itu berarti ya lewat jalan yang Allah perintahkan, bukan jalan yang lainnya, bukan. Tapi kalau tadi kan sudah disebutkan dasar-dasar dari hadis daunnya Sayyidah Aisyah, daunnya para sahabat dan juga Al-Quran. Kalau dasar daripada sunnah Nabawiyah, berarti apa yang kanjeng Nabi lakukan atau dawuhkan itu ada beberapa hadis. Salah satunya dawuhnya kanjeng Nabi kepada sahabat Fatimah binti Abi Qubaisy. Ini yang meriwayatkan Sayyidah Ummu Salamah. Nanti di akhir ada hadisnya yang lebih lengkap. Karena hadis ini kaitannya dengan istihadah. Tapi dalam keterangannya, dalam dawuhnya kanjeng Nabi itu bisa diambil tendensi untuk istihadah, bisa diambil tendensi untuk haid juga bisa. Yang artinya kalau haid itu datang maka janganlah kamu sholat, dan kalau haid itu telah hilang maka basuhlah darahnya, maksudnya mandilah dan kemudian sholatlah. Al-hikmatu utawi iku hikmah minal haidi saking haid. Ya'lam urwa sapa sira wa faqoni muga-muga paring pitulung ing ingsun sapa Allahu Allah wa iyyaka lan ing sira. Ya'lam urwa sapa sira anal haidho ing seduri haid iku syai'un siji-siji kata baru kang mesti ing syai' sapa al-khaliqu
zat kang dadeake jalla maha luhur apa jalaluhu sifat agunge Allah wa ta'ala lan maha luhur apa azamatuhu sifat agunge Allah. Amin. Jalla maha agung apa jalaluhu sifat agunge Allah wa ta'ala lan maha luhur apa azamatuhu sifat agunge Allah. Mesti anak banati Adam ing atase pira-pira anak Adam ikhtibaran krono muji krono dadi ujian wabtilaan lan cupo wabtihanan tegese cupo wakat tabatalan teman-teman teko fisahih dalam hadis sahih an Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qala dawu sapa Sayyidah Aisyah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil haid dalam haid dawuh pripun inna hadza tamsturi ila perkara iku amrun perkara kata bahu atau inna hadza tamsturi ila haid iku amrun perkara kata bahu kang mesti ing amal sapa Allah ana bana Adam ing atase piro-piro anak wadone Nabi Adam. Hikmah dari haid karena memang Allah mentakdirkan menjadikan haid itu sebagai kodratnya perempuan. Kodrat hanya untuk perempuan-perempuan saja keturunan Nabi Adam sebagai ujian. Sebagai ujian banyak yang bisa diambil hikmahnya di balik haid, termasuk bagaimana rahim itu perlu beristirahat dan nanti mengeluarkan penyakit kalau dari segi medisnya, kemudian kalau dari segi kebersihannya dengan kita ditakdir oleh Allah ini keluar darah setiap bulan, bersinggungan dengan hal-hal yang najis, perempuan ini berarti harus jadi orang yang tidak jijian. Karena nanti perempuan akan mengurus anak-anak, mengurus bayi, sehingga kan masa ibunya anaknya pup jijik, anaknya pup ibunya jijik gak mau nyariin, bingung manggil bapaknya. Kayak gini ibu-ibu yang kurang memahami hikmah haid. Padahal kan haid, ya setelah haid mesti bersinggungan dengan darah, bersihkan darah dan sebagainya, darah tembus ke mana? Ke baju dan sebagainya perlu untuk kita cuci dan sebagainya, bersihkan soket dan sebagainya, itu kan bersinggungan dengan hal-hal yang kotor. Oleh karenanya ibu nggak boleh jijikan. Nanti nyamperin anaknya jijik, anaknya muntah jijik, repot nanti ya. Siapa sih menurut anaknya kalau nggak ibunya? Ya bukan berarti kemudian hanya ibu, tapi kan ini namanya hikmah. Dan tidak hanya sebenarnya kalau membicarakan tentang haid, yang haid itu adalah perempuan. Tapi kalau dari makhluknya Allah, yang haid bukan hanya perempuan. Kalau dari anak Adam, yang haid memang hanya perempuan. Tapi kalau dari makhluknya Allah, yang haid tidak hanya perempuan. Ada beberapa hewan juga yang haid, termasuk cicak itu katanya juga haid. Tapi nggak pernah ngerti nih, darah haidnya cicak itu kapan keluarnya, di mana juga nggak tahu. Gak pernah nemuin. Dan masih banyak, ada 6 arnab kelinci. Itu juga termasuk hewan-hewan yang haid. Masih ada lagi banyak hewan-hewan yang haid. Ya, tapi itu juga tidak kemudian bisa dicetuskan hukumnya, tidak ada dampak hukum sama sekali dari fikihnya, sehingga hanya cerita saja bahwa yang haid dari makhluknya Allah tidak hanya perempuan. Kalau yang berakal cuma perempuan, tapi kalau dari hewan-hewan itu ada. Tanian dan nifas, wallahu a'lam bishawab.
Al-Fatihah. Aku dengan kata